melayani semua kebutuhan hajatan mulai dari trakson panggung komplit sak hiburane gitu bisa melalui menghubungi Mas Pur Kaluk adalah Mbak Wulan. Ayo nek perkara rego kartonggo iso diomongno lah ngoten nggih Mbak. Nah yo iso diomongno iso dirembuk sementing seduluran guyub rukun karo kiwa tengene insyaallah yo lancar rezekine amin Allahumma. Niki berarti pamundhutane tayuban Mbak nggih. Duh nggih masakne jane aku kene lo dorong nyanyi kabeh. Tapi nuwun sewu panjenengan teng mriki riyen nggih. Ampun kondur rumiyin. Oke nggih siap. Lah lak ngoten to. Lah niki mang jalukane kon tayuban sik lha engko sing penyanyiku ra kanggo. Nggih, monggo niki pamundhutane kathah sanget. Lumantar saking Purnama, campur sari ingkang mijil saking tlatah Telaga Mujabah dipun pangarsani panjenenganipun Mas Pur ugi Mbak Wulan. Alhamdulillah dipun lajengake sedaya bakdo campur sarinan saged dipun paringi dangdutan. Monggo kula aturke jengkaripun wonten Mbak Yu Nova Purnama campur sari. Inggih Mbak Nova. Dangu nggih mboten kepanggih. Alhamdulillah. Kinten pinten tahun Mas? 20 tahun gitu era ketemu iki. Anjir. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Diutar salam Bumin. Nggih. Selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pokoknya sepi yo Mas. Wis rame neng sepi ngono lho pokoke intine iki. Rame jane tapi sepi. Niki dalam rangka Walimatul Arus nggih. Nggih. Nah, yang berbahagia sinten Mas? Niki kagem Mas Joko, ugi Mbak Yu Febri. Nggih. Terus tidak akan ya semoga jadi pasangan yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Cepat dapat momongan. Amin. Yang soleh-solehah tentunya. Amin amin ya rabbal alamin. Pokoknya dungane bejo donya lan akhirat. Nggih, dunia akhirat. Monggo dipun aturipun apa? Mas santen pamundutan apa mawon? Pamundutanipun kathah sanget. Lho man takon dineh. Iya, iki lho. Wonten aja dipleroki nyawiji sabar cinta merah jambu ega wong tuwa tamu undangan pertemuan. Nggih, dikasih sabar dulu. Sabar. Oke. Pancene kudune sabar kok nggih. Satunggal bapak satunggal mangke dipun aturke nggih saderengipun sabar rumiyin ngoten. Lagune ya sabar to ya ta. Nggih, mangke kan badhe nderek langen busan tayuban sedaya kemawon ampun kesesa kondur rumiyin bakdo dandutan mangke tayuban ngoten nggih. Lho ngene tek aku jalukane sing omah tayuban sik. Iya wis. Pripun iki Bu? Mangke. Ayo diaturke dangdutan rumiyin. Bakdo niki tayuban. Bakdo niki nggih Bu. Ayo dados Purnama campur sari. Tempe apa kaya ngene rasane wong duwe cintaku moyo sampun lenesu nesu kabeh iso rasa hitung nganggo cucu emang panas bagus mendak beda karo atimu rungokno tembangan Riana Audio terima kasih Movision. Sayang ampun tane sasu yang sakit nurut
Dulur Telaga Wowo dengan spesial Purnama Campur Sari. Dengan kasih support terbaiknya Indra Lekeng dengan live streaming More Vision. Jandutan. Mas. Injih Mbak Nopa. Ayo Mbak Nopa. Alhamdulillah. Niku wonten sabar pamundutanipun saking pendarat RT Sekawan. Niki rombongan RT Sekawan sing pundi to jane? Waduh niki serap enak iki lagi nyanyi pisan dikeki bakso. Repot-repot to Mas.